Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Nesa, kelas 3B, absen 28. Aku arep critane sekolahku resik lan endah. Jam 6 punjul setitik aku wis budal sekolah. Teko sekolahan watara 6:30. Dina Selasa iki giliranku piket resik-resik. Kelas lan pelataran kancaku sekelompok bocah 5. Wadone bocah 3. Dene sisane lanang kancaku sing lumuh arane Hasim. Nalika aku mlebu kelas 3 Rina, Siska lan Ranti wis wiwit nyaponi kelas. Aku enggal nyandak sapu melu resik kelas. Bangku lan kursi ditata, tarik gambar disulaki, banjur ditata supaya rapi. Kelas sing endah gawe aku sekonco krasan sinau ing jero kelas. Wardi sing sumusul teko enggal ngetokake pot kembang saka kelas pot. Kembang ditotom lanting ing ngarep kelas. Kembange warna-warna, ana puring sing godhonge kuning, abang, Eforbia abang, kuning lan oranye padha mekar. Kembang beras kutah ledung-ledung, godhonge nyen metu saka kelas katon asri banget. Aku, Siska lan Rina metu kelas sawise rampung resik-resik kelas. Pelataran sekolahku rada jembar, cukup kanggo upacara saben Senin esuk. Pinggir pelataran diwangun taman kebak kekembangan lan wiwitane wis rada gedhe. Pelataranku iyup banget, wit pinisium wis rembuyung. Kanca-kancaku seneng banget gojengan ing tengah pelataran. Sinau sinambi lungguh ing oyot pinisium nyenengake banget. Jalaran sekolahanku sing ngadep sawah ingin tansah sumilir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.